syuting enggak sendiri sih. Keloron mbek kameramen. Oke. Okay. Saiki ya akhirnya balik-balik. Ya balik-balik lah bengi-bengi. Ya aku nemu-nemu ngopo. Olehne gabut. Mumpung iki ya jare lah gabut ya bingung katingan ngopo iki lho. Ayo. Mas, balik-balik. Ayo. Ikuti saya. Iki yakin tenan Tegal, Mas. Iyalah. Wedi aku. Ya ndak, Mas. Pokok wis las dalan, ya Bang. Sopo dek kang paten kene iki lho. Iki kaya wis mulai dhisik, Mas. Hati-hati, Mas, akhirin, Mas. Aja rame-rame. Oh iya. Ono apa, Mas? Hah? Ono apa, Mas? Jarane rame. Ono salah, Mas. Dadi iki ceritane manen, gak, Mas? Yo, mune iki lho. Golek-golek. Golek. Coba penampakan orang ini nampak iki lho. Iki ngene-ngene iki. Wah, dadah lah iki. Iki harusnya gini. Yo, sing mateng-mateng dibelek lho. Ketimbang bosok teng mriki, nggih. Ya jenenge wong nyoba. Oh iya, enggak. Golek sing gede, Mas. Kita golek. Ora ketok. Uy, iki. Senom iki, Mas. Iki, Mas. Iki, Mas. Gede, Mas. Cukup gede. Mas. Jadi guys, ini kebunnya teman kita. Punyanya punya siapa, Mas? Mas Sundari. Oh, Mas Sundari ya. Ngomong-ngomong, Mas Sundari kemana, Mas? Kae ngopi wong. Ngarep. Oh, nang ngarep ya, Mas. Aslinya yo golek-golek ya jeneng golek-golek. Ora nemu mangkane nemu gak kene. Iya. Coba ngerono, Mas. Awi ono, Mas. Monggo. Mas, selitmu. Woi. Apa selitku? Selit. Golek sing. Dingene lho. Lek sing mentah-mentah niku ora oleh diambil, guys. Jadi kongkon jemek sing mateng-mateng karo wonge. Ya ngene ya, Mas. Ah, dhewe golek sing mateng-mateng, guys. Niki-niki iki. Iku sik enom, Mas. Ora mateng. Sing iso. Gede. Enam iku, Mas. Kayak itu cukup. Iki, Mas. Tua-tua iki, Mas. Aduh. Oh, ada semua tuh, Mas. Wis, Mas, akeh, Mas. Cukup, Mas. Oke, kesuwun nggih sing duwe kebun iki, Mas Sundari. Muga-muga diparingi rezeki sing kathah. Amin. Gantine arek gawe melekan iki. Muga-muga diparingi rezeki sing kathah. Nggih, monggo, Bun.
perjalanan kita sampai di sini aja ayo. Wes, dilanjut ke Sumenera iki wes. Kalau iki penelusurannya orang kemelayan. Kalau ada yang mau pesen dua kepala, kita harus berjalan tanpa masuk dari niku.